ana dewa yen nuntun wong perang perang kang padha sar-saran mangembo imbaning kayiwenganmu sawela gringging ira wang-wang sang Hyang Jagat Girinata wilahing awik namastu nama cidem kaum awik namastu silat pring jiwang jagat karono siranging tondo kasisaning bisono sono sinawang langaning wilupo maksitan tunamaing bodo jinantur tutur katelo tulat puloranjeng baradyo bener situ komo rameng niskoro karanto diantu mieng jaman porwo mangyo teka masananing gebito tanpa rengkeng melambang matumpo-tumpo marmo panggung sang purweng koto segebyar dumadining wayang purwa purwanganing kandhale arik nututing basa dungeng kuna ngemu surasa yen winaos kaya karaos mulat sarira angrasa wani uruhing diri rasa rumangsa angrupangsani lir jalma ngilkaca jarwe wis lakup jaing carita ala becik wis gumlar jroning pakeliran yaiku sejatine amriksane pagelaran ringgit purwa surya candra daru miang kartika pinurba kutrating kawasa sahari ratri angidri bawana purwa teking tuk sina gilir gumandi temanda diwetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad pedungkulan pangkar tumangkar kaya sinar rambun kowe jauh pating rebyah dadi padhang kutu-kutu walang atogo burun kono miang Brontoyo dadi branan tanpa wicalan padang rawang sinaring Sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat munggo ing jagat wetan mungup-mungup munggo ing kalingan wukir abang merangah lamun kaeksi ayah handilat-dilato bumi saya dangu saya inggil saya dangu sumurup Sang Hyang Arka katos meblak ngaran kiliring abang esmu jenar kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tanan tuwa katon ijo raya-raya amangu gunung ingkang biru moyo-moyo
pucuking Gunung Kinurlan Gendanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti gaya Gunung Makutha Mega. Tanah utawi sedangku seleng kawula tasih dene larsa ngupaya buka garap Tegal Sawahi anglo sila tanana pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Argasaya dangu saya inggil katon sinaring jagat wis katon melok dra ingkang kiblat papat lor kidul wetan kulon. Anenggih amung gumlaring kayuwangan Suralaya ya ing kayuwangan Junggring Salaga ya ing Paku Jambur. Engko sampun lenggasine waka wonten ing Silakanda Waru Binangun. Mboten jaya mung dewaning para dewa nalendraning para Jawata. Nggih Sang Hyang Bathara Guru utawi Sang Hyang Manikmaya ya Sang Catura Boja ya Sang Hyang Manikmaya ya Sang Jagat Girinata ya Sang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Giripati. Tangga semana sampun lenggah madyaning Silakanda Waru Binangun wonten ing Bale Marti Kundha Manik wonten ing kayuwangan Suralaya ya ing Paku Jambur ya ing Junggring Salaga. Datan kanton pilenggahipun ingkang Raka Jawata ing Sidik Pangudal-udal nggih Sang Resi Narada ya Sang Hyang Kanika Putra. Datan kanton biswanipun ingkang putra nggih Risang Bathara Indra ya Sang Surawati. Datan kanton ugi pilenggahipun Risang Bathara Penyarian ingkang putra saking Sang Hyang Jagat Girinata. Datan kanton ugi biswanipun nggih dewaning Pepati dewaning Antaka nggih Sang Hyang Bathara Yamadipati. Ing jawihan mlabar yayah samudra tatanpa tepi para Jawata, para Hapsara, para Hapsari, para dewa, para dewi, para widodara lan para widodari teng sami seba wonten ing sak jawinipun Bale Marti Kundha. Legeg nalendraing para Jawata nggih Sang Hyang Jagat Girinata ngawuningani biswanipun widodari saking kayuwangan Dandang Mangure dewaning Gudha dewaning Pangrencana anenggih Sang Bathari Durga ya Sang Permoni. Lata jakoleng mangke kawis tinggal lenggasine waka Sang Hyang Jagat Girinata legeg ngantuk kadidene pratima golek kencana. Sigra amurwane pangandikan Sang Hyang Jagat Girinata dadi kumal wijining pangandika Sang Manikmaya ingkang dereng kababaring lisan.
Lengang ramyang nengkang sasongko kumenyar mangrang goromeng puri mangkin tanpa siring kang omah emas Sretinon neng pasewakan busana maneka warna sepak puspiteng udyono yang manjrah sarwa rukma ranggeng manik Narawata Abra Prabanyo sumirat Abra Prabanyo kang sumirat nyaring teca lelewaran lergi laci sireng tadet wimbuh kekanto amrih
Katiuping maruta maruta mando sabaran mangambar kongas Mas Nomo Sidam sekaring bawono Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Berkencang marudayang mak wong bolong ali codhe sapa sing gawe di nangka bosak dikapyak kari betone lho Unampi kula nampi tinimbalanipun Adi Guru wonten ing Bale Marti Kunda menika kula nyadeng dawuh di Kakang Narada dereng ngantos kula paring dawuh dereng ngantos kula munjuk atur pangandikan langkung rumiyin kula nimbali dhateng Atmaja Ulun inggih menika pun Sang Suropati nggih Sang Bathara Indra nggih kula semanggaken wonten Purbawasis wonten astanipun Paduka Adi Guru Sang Hyang Jagat Kirinata lho nggih Kakang Narada lenggah ingkang sekeca. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Indra Suropati Atmaja Ulun Indra sawise satata kita ngadhep ana panjenengan ulun. Ana ngarsaning panjenengan ulun padha prayogakna anggon kita lungguh ana ngareping panjenengan ulun. Indra Baudun niki Rama Pulun sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng gelahan wantar sabda temu paduka Kanjeng Rama Pulun Bathara Guru damel kagiat penggalipun ingkang putra pun Suropati kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabudi kunjuk Rama Pulun Yaya ulun tampa pangestu ulun tampanana kula punika jimat paripih dharing kasantosan Rama Pulun ora liwat prayogakna nggon mulungkuh mangarsa ulun Suropati sampun boten kirang prayogi Rama Pulun sesembahan kula Rama Pulun kula ngaturaken sembah sumangga kemeng pangabekti kula kunjuk ya Atmaja Ulun penyarian ulun tampa gawe bombong penggalih ulun mboya liwat pangestu ulun kebat kita tampani kula pun digo jimat paripeh dayananing kasantosan prayogakna nggih penyarian sampun boten kirang prayogi Rama Pulun ya wangadi Pulun kula ngaturaken sembah sumangga meng pangabekti kula kunjuk Pulun ya Modipati dewaning pepati dewaning pamundhut nyawa raganing para titah gawe bombong penggalih ulun-ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya Modipati inggih kula pundi nggo jimat paripeh dayanana ing kasantosan Pulun ora liwat prayogakna nggon mulungguh ana ngarsaning sun sampun boten kirang prayogi Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra mulawi ndamel kaget kula kinten wonten titah ingkang sowan ananging sareng kula wastani kula waspadakaken
menika mboten pangling kadidene sowanipun permoni ing saking Dandang Mangore. Lah dalah. Ya, menika damel kaget lho Di. Ngatos-atos. Kula nyuwun sewu kula aturi. Emut bleh. Rikala semanten nalika Durga menika sasi wujud Uma menika. Atos-atos kalengkang dados gunemipun permoni menika. Nun inggih Kakang kula badhe andangu dhateng pun permoni menika. Kula semanggaken ngatos-atos lho dikira ngatos-atos. Menika dewaning Gudha, dewaning pangrencana. Ampun kok panjenengan ingkang nalendraning para Jawata kula mawon ingkang ngraka paduka. Kula saged kapincut saking kegunemanipun aturipun Durga menika. Nun inggih Kakang Narada kula aturi lenggah ingkang sekeca. Sampun boten kirang prayogi. Lan sampun pikantuk wedang. Permoni Durga Uma sawise asat kang dadi napas asu kang dadi riwih padha raharja sak prapta kita permoni nunamit pasang klimantabe pukulun wanter sabda tama paduka nimbali dhateng ingkang abdi pun permoni Dandang Mangore kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming mangabekti kula kunjuk pukulun. Iya permoni ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana sampun kula pun dinggo jimat paripen ingkang kasantosan. Ya, permoni padha prayogakna sampun mboten krang prayogi pukulun Kaneka Putra. Ya, prayogakna. Ora ngaturke bekti karo aku. Bekti kula kunjuk. Ya, ulun tampa pangestu ulun tampanana. Iki ora ngati-ati kepincut tenan iki. Awitan wujude jane yo nyrengengeh ngono angkakno. Ini wis manut cangkeme wis ora bakal iso nglawan. Ya lah kula ya wedi tenan kula. Pukulun. Permoni kepiye? Kita aja matur luwih dhisik sadurunge ulun munjuk atur pangandikan. Sadurunge ulun nimbali kelawan kowe. Nggih nyuwun ngapunten pukulun. Iya. Gawe kaget penggalih ulun ana ing Paseban ana ing Bali Marti Kundha. Dina sakmengko gawe kaget penggalih ulun kita sowan ana ing ngarsaning panjenengan ulun. Sowan ana ing Bali Marti Kundha. Permoni dina sakmengko kang dadi wigati kita mara gage aturna kelawan panjenengan ulun. Menapa sampun dipun keparengaken matur pukulun? Iya. Prabawasisa nang tanganmu permoni anjreng kang puspita kasilireng samirana mrih kalakus Sekar Gadung Ngas Gandanyo Maweroros Renaning Driya Nunamit pasang klimantabe sinuwun marang paduka andangu dhateng ingkang abdi pun permoning Dandang Mangore. Kepareng kula matur sampean panjenengan ampun kaget
ing penggalih. Iya. Muragake matur ingkang tetelok. Duh kula estunipun sowan kula menika kraya-raya nuruti dhateng penangisipun putra paduka pun Dewa Srani Pukulun. Atmaja Ulun Dewa Srani. Iya kene. Ana apa kelawan Atmaja Ulun Dewa Srani? Menawi kula matur menapa mboten badhe lingsen dipun pirsani dhateng para Jawata kathah wonten ing Jawi. Bali marti kundhuh. Mboya dadi ngopo Muragake matur lan panjenengan ulun? Sepisan sowan kula menika tuwi dhateng kawilujenganipun Paduka Pukulun minangka garwa kula ingkang nomor pira? Iki bojo adik guru iki bojone akeh kok padhake. Panjenengan kendel riyen ora iso. Ulun ki elek-elek dhisik tau dadi bojone Anik Blorong. Saiki kami dadi pengedram, lingsem panjenengan ulun. Ulun iki dewa monggo. Kakang Naroda. Sumene sak wentawis. Inggih, Diguru, inggih. Mermoni kek matur. Pukulun. Apa Permoni? Estunipun sowan kula menika namung nuruti dhateng penangisipun anak kula pun Dewa Srani, putra paduka ing Tunggul Malaya pun Dewa Srani. Ingkang dinten samangke nggadahi gegayuhan inggih punika kepengin namung kasih jejakanipun. Lho. Atmaja Ulun Dewa Srani kepengin mung kasih jejakane. Tegese bakal mangun bale wisma, bakal nedeng manjing ngono ing sajroning palakrama Permoni. Inggih ngaten. Ingkang namen damel kula kawratan menika ngantos kula sowan ngabiyantar wonten ngersanipun Sang Hyang Jagat Girinata menika pamodhahipun Atmaja Paduka, putra paduka anak kula pun Dewa Srani menika mboten baen-baen utawi abot utawi awrat. Iya. Yen to Atmaja Ulun kepengin nggayuh, kepengin mengku wujuding widodari, Muragake matura sapa sesilihe mengko ulun sing bakal paring pengadilan karo si Dewa Srani. Mboten. Lho. Njur sing kepiye? Duh kula menika ngantos bingung. Kula menika menggalih tigang dinten tigang dalu kula menika mboten sare utawi kula mboten tilem menggalih bab calon garwa ingkang badhe dipun mengku dhateng putra paduka pun Dewa Srani. Iya. Lah sapa? Matur sing cetha. Sareng kula dangu sawijining dina menika putra paduka pun Dewa Srani menika blaka. Sinten mboten wonten wanita ingkang saged ngrubuhaken jiwa kanalendranipun putra paduka pun Dewa Srani menika kejawi amung putranipun Pukulun Bathara Brahma ya Sang Budawaka ing swarga dahana nggih Sang Dewi Dresanala. Mongko ingkang damel kula bingung menika Dresanala menika sampun minangka dhateng guru lakinipun, sampun minangka dhateng kakungipun inggih menika pun Arjuna. Menika Pukulun, menika ingkang damel kula bingung ing penggalih. Menika ingkang damel kula mboten mangertos kawontenan mila Pukulun dinten samangke kula aturi paling kawelasan, dhateng putra paduka pun Dewa Srani. Ya lekas iki nggodha lekas iki. Ha iki ora ngati-ati wah, atos-atos diguru panjenengan mengke. Nek mboten ngatos-atos mboten wasis-was kita ngesti mengke wah, mengke kepincut kaya aturipun Durga menika. Menawi paduka mboten paring kawelasan dhateng putra paduka piyambak pun Dewa Srani sak mangke Pukulun. Tetusan menapa ingkang kedah kula sandhang menawi kula sak mangke ngantos mboten saged nggayuhaken sawijining wanita kagem putra paduka pun Dewa Srani. Mila sowan kula menika waleh-waleh menapa Pukulun namung samangke paduka lilanuna suka lan penggalih
samangke paduka paringa igolan partikel kados pundi mungkuh putra paduka ingkang badhe anggayuh inggih menika pun Dewi Dresanala mangkune ingkang dadi kekarepane Atmaja Ulun Dewa Srani nggih pukulun menika panjenengan purun kersa mboten kersa panjenengan kedah misah saking misah antawisipun Dresanala kalian Janaka. Wah, saya maju. Wah, pelete lekas dinggo iki. Wah, jane mbebayani. Mila samangke pukulun kula suwun kanthi sanget paduka paring sak biyantu dhateng putra paduka piyambak pun Dewa Srani. Cekap semanten atur kula wassalam. Lha. Iki dewa kanggo salam iki sing ngendi ra iki. Wah, Padurga ki kaya ngaji ngono ya. Kanggo salam barang wis ki matur sing cetha. Menawi paduka mboten paring sabiyantu dhateng ingkang abdipun permoni, samangke kula milih mboten gumelar wonten ing jagat raya menika pukulun. Kagatri sang kabirangu Renanggul kinempet kempet. Aduh. Dosang reknaning bawana ya ki tukang malang ati ya ki tukang kudu kering ya ki tukang ana sing tias Mas Nomo Sidam Sekaring Bawana permoni yen to kaya mangkono sing dadi kekarepane Dewa Srani bloko suta blakotang terus terang ulun ora nayuk yani ulun ora menehi pangestu ora maringi pangestu karo Atmaja Ulun Dewi Si Dewa Srani mangertiya Dresanala dina sakmengko wis winengku dening guru lakine ya Pisi Janaka mongko dina sakmengko Dresanala lagi ngandhut punang jabang bayi mongko lagi pitung candra pitung sasi umure yen to nganti dina sakmengko ulun wani misahake bali wis maning antarane Dresanala lan Janaka ya yudu sapa sing bakal ulun sandang minangka nalendraning para dewa aduh kulun menapa paduka mboten badhe paring sabiyantu dhateng ingkang putra paduka piyambak yen to patrape Dewa Srani sing kaya mangkono ulun mboya maringi pangestu merga padha karo Dewa Srani dina sakmengko wis kesuru dalan sing kleru wis keblinger marang kautaman wis ontat saka gedhongan uwal saka gendongan merucut saka kudangan dina sakmengko yen to kaya mangkono sing dadi karepane Dewa Srani bloko suta blakotang terus terang ora bakal tak wenehake permoni aduh pukulun aduh nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi Dandang Mangore. Lekas iki lekas. Lekas gedhe iki wae kata-kata mutiara sebentar lagi kan keluar. Kakang Narada sumene sakwentawis kula ingkang badhe paring pengadilan dhateng permoni menika. Wah kula semanggaken ing ngatos-atos niku mungkin nek sampeyan mboten ngatos-atos wah bahaya niku bahaya. Pukulun menawi paduka mboten paring sih kawelasan dhateng ingkang putra paduka piyambakipun Dewa Srani. Ning atasipun Dewa Srani menika sakmangke mung kepengin gayuh wujudipun nggih menika salah satunggaling widodari. Ingkang boten sanes Dresanala menika aduh pukulun kepripun mawon caranipun kula suwun supados samangke paduka anggayuhaken permoni wonten dawuh
yen wis ulun wis pirsa apa kang dadi karepane Dewa Srani nadyan to kita kuwi dewaning Gudha dewaning pangrencana ulun ora bakal kapincut jeneng apa kang dadi atur kita ngatos-atos iki omong ngono kuwi biasane sok engko kepincut iki biasane iki kaya ngati-ati kula ora arep melu-melu kula menawi patuko mboten saged minangkani upung dados kekajenganipun pikajenganipun gegayuhanipun putra paduka piyambak pun Dewa Srani samangke kula aluwung nyuwun dhateng pukulan Sanghyang Manemaya samangke kula milih mboten gumelar wonten ing jagat kula aturing liga pusaka Kyai Trisula kula samangke kula milih mboten nyumurupi gumelar ing jagat semeng lembulan pukulan Nomo sidhem sekaring bawana aduh Kakang Narada wonten dawuh lah rak tenan to kepincut tenan saiki kula arep melu-melu kula arep melu-melu niku Kakang Narada kendel sampun pawis rumiyin nggih pun ping pinten to kula niku jenengan kula kan jenengan dawuh kali kula kan sumene pirang jam ping pinten mawon kula Pak ngatos-atos wae lajeng tenan dewaning Gudha pangrencana we dewaning para dewa men kalah. Permoni wonten dawuh yen to pancen kaya ngono kekarepan kita. Ning atase kita kuwi isih kalebu garwa ulun. Dina sak mengko destun temen ing atase ulun ki selaku minangka guru lagi, minangka garwamu. Kita kuwi garwa panjenengan ulun yen to ulun ora minangkani apa ang dadi kekarepane Atmaja ulun dhewe si Dewa Srani mendah dosa ulun sing bakal ulun sandang panjenengan minangkani iya ulun maringake dina sak mengko panjenengan ulun bakal golek srana kepiye wae supaya iso misahake antaraning Dresanala lan Janaka wekasan dina sak mengko Dresanala iso diwengku dening Dewa Srani permoni Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta kula ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun iya tumuli dina sak mengko Kakang Narada kula wonten dawuh kula aturi nimbali dhateng Atmaja ulun nggih menika pun Brahma ya Sang Budawaka Kakang Narada nggih nyuwun pamit madal pasilan di guru dang atus-atus Kakang Narada Sinung wadi
Sinowati jagat kinari among malu membak ombak ing samudra ae ana ana bali lumut amra kanggeng awita denjengan Mastunama sidam sekaring bawana Brama Budawaka sawise satata kita ulun timbali maragake matur lan panjenengan ulun Budawaka nunamen pasang liman tabe tinebene ngelodini dumawing tawang-tawang Rama Pukulun wanter sabda tama paduka nimbali dhateng ingkang putra ing swarga dahana ndamel kejut penggalipun ingkang putra pun Budawaka dininjak manggih paduka nimbali dhateng ingkang putra pun Brama Pukulun samangke wonten wigatos menapa damel kaget penggalipun ingkang putra ing swarga dahana kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya midhangetaken sabda tuma paduka Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata Pukulun aja kaget kita ulun timbali mangarsa ulun ana ing bale marti pundha lho nggih Rama Pukulun mangerti lamun dina sak mengko Durga sowan mangarsa ulun matur kelan panjenengan ulun yen to dina sak mengko dheweke kepengin nuruti apa kang dadi pamothahe Atmaja ulun si Dewa Srani mangerti lamun dina sak mengko Dewa Srani kepengin mungkasi jejakane bareng didangu karo Durga Dewa Srani bloko yen ora ana wanita ingkang keduga ngrobahake bebeteng jiwa kanalendrane kejaba amung anakmu si Dresanala wayah ulun Dresanala mula dina sak mengko gandeng panjenengan ulun ngeboti garwa panjenengan ulun Yuki Si Permoni panjenengan ulun ngeboti karo Atmaja ulun si Dewa Srani mula Brama dina sak mengko ulun dawuhi kita supaya misahake antarane Dresana lan Janaka dina sak mengko Dresana bakal ulun dhawuhake karo Dewa Srani Brama aduh ulun aduh Pukulun nyuwun pangapunten Pukulun menawi mekaten ingkang dados dawuh paduka kula boten saged nglampahi Brama wonten dawuh yen to kita ora nindakake kang dadi dawuh ulun padha karo kita ora ngabekti kelawan panjenengan ulun nanging kula nyuwun sewu Pukulun Dresanala menika sampun minengku dening Arjuna mongko kula nembe remen-remenipun nyumurupi anak kula pun Dresanala menika ngandhut jabang mongko nembe pitung candra yuswanipun duh Pukulun menawi kula kedah misahaken antawisipun wayah paduka kalian Arjuna tetusan napa ingkang badhe kula sandhang Pukulun Brama yen to kita ora nindakake kita bakal ulun pidana
ulun cemplungaken ing kawah candra di muka selawase urip tanpa pangapura. Mergane tindakno dina sakmengko Brahma Dresanala aku njaluk pangapura. Oh ingkang tanpa pepindhan lho pukulun. Ya permoni. Tiba sepadha-padha dina sakmengko. Lerma penggalihmu, lerma pikirmu. Dina sakmengko gawe apa kang dadi karepane Dewa Srani? Bakal kasembadan. Walah niki lho Digro. Wah kula nuwun sewu nek ngaten-ngaten carane kula mboten sarujuk. Tantrimaning Kakang Narada. Wah, kula ora trima lho iki. Wah, le ngeboti anake kok nganti wah, mbubrake rumah tanggane wong liya. Wah, niku mboten sae tayoga niku. Wah, kula nuwun sewu lho. Berapa paduka menika mboten nyumurupi, dalem menika paduka beto Satpol PP. Aduh, Kakang Narada. Paduka mboten sah tumut-tumut perkawis menika. Cekap ingkang rayipun manik moya ingkang ngamungkasi. Ya, kula nek ngoten carane niku kula ora trima lho Di Guru, kula aturi emot. Niki mumpung kula tesih halus. Niki tesih sore niki mumpung tesih halus. Kula aturi emot sampun ngantos kalimput dhateng ucapipun tawi aturipun Durga menika. Menika mboten prayoga dadosanipun nganti Dresanala kelakon picara Janaka. Ora bakal tumantune Kayuwangan Janalaya lan apa ing dadi penggalih Janaka. Kula nyuwun sewu lho. Kakang Narada mboten sah tumut-tumut perkawis menika. Lah nek ora melu-melu terus kula ken ngopo? Ha? Nek kula nyumurupi kahanan Kayuwangan sing mboten tentrem ngaten-ngaten niku aluwung kula mboten dados dewa Di Guru. Aluwung kula medal, kula tetel, kula saking dewa menika kula mboten tumut. Kula menika dipun coret jeneng kula saking buku Dewa Kadewatan menika kula mboten satipun tumutaken kula menika mboten wani-wani kula. Nek kanane Kayuwangan saya kaya ngene, aluwung kula medal Jawi, Di Guru kula mlajar tepe Di Guru. Pepindhan lho Bu Kulon dene paduka sampun kersa minangkanipun ingkang dados kekajenganipun gegayuhanipun Atmaja paduka pun Dewa Srani. Iya permoni ya. Gandeng dina sakmengku panjenengan ulun wis utusan kelawan Si Budawaka utawa Si Brama supaya dina sakmengku misahake bale wismaning antaraning Dresanala kelawan Janaka. Permoni ayo tak kanthi menyang Karang Kawidodaren nindakake kewajiban panjenengan ulun. Nggih kula dherekaken nanging sadurunge kuwi penyarian kula wonten dawuh Rama Wulun.
budalna kang padha sibo ingsun nedya kundur manjing ana ing Karang Kawidodaren nganti permoni nok ngestaken dawuh kemareng nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian purna gatining pananggilan harus susang noto kundur kedaton jog saking dampar kecana kinapit gambaran gading kadharaken sang jaring para banjadi manggung tanggung Joko peloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabon kawistiwa saking Mandrawati ndaknya Sang Sri Naranata lamun katelu saking Mandra kaya tansah sesanti kamulyane